Is ngomong tak video. Hai guys, saya di sini sedang di Muara Karang. Wow, pemandangannya asik. Mau silir guys, silir. Tak lupa kena YouTube belum ra? Iya. Tak lupa kena YouTube hey. Yakin. Aku deh channel kok. Astagfirullah. Hati-hati mau ngelindung lah. Yakin guys, arep jajal mari ngene bayang, kok tak sengi nang nyong. Gemoy pemandangannya asik. Kayak nang kana bewok. Bewok ndi? Gue nang ngono gue sing ana apartemen papat. Oh, nang kono. Sore ana mall jenenge bewok ya. Oh, terus? Terus maninya apa ya? Kayak apartemen tapi ora ngerti jenengane. Ndi? Ya. Kayak ya? Yes, itu. Terus? Lah iki kena sing cilik dalem iki omahe bosku. Aduh, mandinya kayak umah agak dibangun kayak guys. Kayak main bakul mendon kayak kanan, tapi terketol. Cilik sih ya. Ya, ya habislah guys, dadah. Sampai jumpa besok lagi ya. Yuk.